Bismillahirrahmanirrahim. Amma sayyidina iki masih nerangkan bayi-bayi kang bisa ngomong masih cilik bisa ngomong kang pasal. Ketika keterangan mau bayi kang bisa ngomong anak kesinti masih to saksi Nabi Yusuf kang anak kejuret Tony Nabi Isa bin Maryam apa mani kanjeng Nabi
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku takkan lama bisa ngomong sapa Nabi atau ngomong sapa Kanjeng Nabi awal wiladatihi ing dalam kawitane dilahirake Kanjeng Nabi awal wiladati ing dalam kawitane dilahirake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bisa ngomong ketika dia bahkan wa anna awaluma dan setuhune kawitane barang takkan lama kang ngomong sapa Nabi bilama iku Allah akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Iku pertama kali begitu lahir Kanjeng Nabi wis mengucapkan Allah akbar kabira. Jadi orang kayak bayi-bayi kita nikah begitu lahir nangis. Kanjeng Nabi boten lahir langsung bunyi Allahu Akbar kabir. Allahu Akbar kabir. Allah Gusti Akbar agung kabir lawan gede temenan. Walhamdu uti sekabi puji diulai kepada Allah katsir ka akhir. Hamdan katsiran. Hamdan tegese puji katsiran ka akhir wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa subhanallahi ma suci Allah bukratan wa asila sore. Warwiya ana riwayat mani warwiya lan diriwayataken diceritakan sapa annahu sabene Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku aqsa wahin sapa Kanjeng Nabi hina wiladatihi nalika dilahirake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalika lahiran nalika lahir wahin Fahamida maka muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah. Begitu lahir wahid dari alhamdulillah. Mulane wong Islam kakak wahid ucapan alhamdulillah. Aja wahid ngomong sekarang Quran ayat Quran mencop wahid di gawa-gawa ayat cuma ada puasa. Pamana sendiri tak berwahid sambut goreng. Alhamdulillah. Fahamidah maka muji sapa Kanjeng Nabi Allah Gusti Allah di fasyammatat maka doa akan Kanjeng Nabi sapa malaikat para malaikat berdoakan waradda lan jawab sapa Kanjeng Nabi anu kata malaikat warodalan jawab sapa Kanjeng Nabi anu ngatasi malaikat warodalan jawab sapa Kanjeng Nabi anu ngatasi malaikat iku termasuk khususnya Kanjeng Nabi bisa ngomong ketika Nabi awal lahir. Sehingga langsung nomor 10 begini. Summa ata ala qaumin turduh rusahum kullama rabbudihan adat. Wis mangkat maning buroke Kanjeng Nabi malaikat Jibril malaikat Mikail mangkat mentas dalam mampu wangi-wangi ternyata mampu sit gambar ampun sing pasito wong wadon kang perjuangkan keimanane mangkat maning permani mangkat cuma ata mampu ditaga sapa Kanjeng Nabi ala kaumin ketemu ngatasi kaum yung tahu kang digecek-gecek opor usuh biro-biro anda sesi kaum kullama rudihat kapan digecek apa serupus ala kudan turun doku kang digecek-gecek nanti digecek dipukul digecek itu apa digecek-gecek lu mau gimana nih digecek apa ya bahasa bisa digecek apa sih digecek-gecek mandasnya dipukul dia pukul kayak pukul sih digecek turun doku kang digecek-gecek apa usuhum biro ronda sesi kang ketemu Kanjeng Nabi karo anak kaumnya karo sekelompok kaum kang endase dia digecek kaum tapi kullama rudihat kapan digecek apa ndas adat mangka balik maning apa sirus kama kaya karangka
daratan waras benar mana. Padahal rasa ketika menggambarkan kamu rasakan bahwa begitu sakitnya ketika dasar di kecapit sesuatu tidak kecapit. Wala yang tolak orang mari-mari anhum saya kami dari kesembuhan kecap-kecap opo syaibun sibiji-biji. Wala yang tolak orang mari-mari anhum saking kami dari kesembuhan pondasi dikecapin, dipukul, dihantamin, dikeprukin. Ya berbahasa Indonesia kepruk. Bahasa Jawa dikecap, bahasa Indonesia kepruk, kepruk bahasa Indonesia. Minta dikasih mau dikepruk dan oposisi sebiji. Mari terus buat dikecap iwan ganti gecaran mendibundi orang. Mari waras dikecap mari duduk saking sakti ya duduk. Tetapi supaya merasakan bagaimana sakitnya ketika Anda merasakan sakit ketika Anda dikecap gocor model balik biasa mana kayak biasa akhir dari kata Nabi apa kalau kita ketemu orang kola maka takut sopas bakola maka takut sopo kanji Nabi bakola maka takut sopo kanji Nabi ya Jibril man haulai ya Jibril man ibu sapa haulai temur kaum Jibril sapa kaum kamu sapa sekelompok kaum kamu dasar dikecruki kamu dasar dikepruki mari-mari waras kepruk mari geti sama rojaran mandi kusapa ya Jibril haulai temun kaum kola jawab sapa Jibril ulai temun kaum sapa kan kaum kola jawab sapa Jibril ulai temun kaum kan iku alladzina rupane wong akeh tatasa qalu kang rasa abot kang ngono berat kang abot sapa ladina tataqal usuhum tatasa qalu kang rasa abot apa usum anda sese alladzina anis salat sing rasa al maktubati kang diwajibaken iku gambarane wong-wong sing bakal lakoni sembahyang rasane dadi orang lakoni sembahyang bakal sing orang sembahyang ketika ning dunyane beliau sembahyang anak guru adzan ya bongko bae krungu wong pujian ya Rabbu krungu wong qomat ya blenger bae berarti rasa abot endase kongkon laku marani salat akhirnya apa subuh dillo duhur orang lo asar apa mani maghrib isya mudah-mudah ngomong kang rasa apa subuh ketiduran duhur karepotan asar kecapean maghrib perjalanan isya jadi lakas yang sembahyang nah iki maka ning akhiratnya apa digambarkan ketika wong kamu dilemakan alhamdulillah ketika wong tatasa qadru usum anis sholatil maktubah merasa berat ketika diwajibkan kalau salat wajib maka wong bakal ndase dikepruki ning dhewe kang ora mariman terus kepruki benas dikepruki ndase sampai bacar bocor balik maning nah itu wis mangkat maning semarane dari Isra wal Nuriyah min ayatina fungsi Isra itu kanggo jelasaken tanda-tanda iki sejarah Gusti Allah mulai gambaran wong sing tukang sedekah wong belajar sabilillah mungkin gambaran wong sing berbuat iman keislaman mungkin gambaran wong sing sembahyang belum sembahyang dia mungkin gambar ayat segitu summa atama qalitakama summa atama qalitakasar si Kanjeng Nabi teka ala kaum ngatasi kaum ketemu karo kaum ala akbar iku ngatasi arepe kaum rikon utawi pelataran kayak pelataran wana dari ngatasi gurune si kaum rikon di pelataran yusrahuna kang diamon kabeh kang diamon sapa kaum kang supaya ana diamon apa al-ibilu konta wal kudus Kanjeng Nabi deleng karo ning pelataran wong diamon wong mau diamon apa diamon kaya diamone sapi konta kudus diamon ning lapang suket
si kaum wa yakudan pada mangan sapa kaum abdoriha ing bibitan kang berduri bibitan kana riye wasaku melan saku pada panganan rakyat suka-suka terbitan anak riye tapi kaum mau diamoni pelataran kang diamoni kaya diamoni sampai kalau wedhus ternyata sing dipangan apa gitu orang mangan suket kang fokus-fokus ijo-ijo kang dipangan gegodho pesuketan wiwit-wiwitan kang ana riye wa orang jahanam lan wong-wong jahanam lan wong-wong jahanam dipangan bahaya walan watu jahanam kan Nabi bingung sapa gambar kaum kang mangani zakum mangani tori mangani bara jahanam watu jahanam karena neraka itu waquduhan nasu wal hijarah uruk-uruk jahanam itu manusia karo watu akhirnya faqala man haula Jibril kanjeng Nabi bingung karena kaum kamu dalam kaum lagi mangani dori mani zakum mani bara jahanam faqala maka takon sapa kanjeng Nabi man haula ya Jibril man iku sapa haula dewa kaum ya Jibril bari maka Jibril sapa hari kami sapa kan anak digo hitungan kan apa anak di wong blok tidak kali ka pada dor badane amoni kali diamoni pelataran kamangane pada uwutan wonten ari qala jawab sapa Jibril haula utimul kaum iku alladzina wa akhla yaquduna kam ora kami sapa alladzina shadaqati amwalihim ing biro sodakoy hartane si haula ladina Jibril jawab terkait Nabi kanjeng Jibril takon Jibril sampakan kang kaum sing lagi diamoni pelataran tapi mangane mangan suket kang riye wiwitan kana riye mangane mangan bara jahanam watu jahanam sapa Jibril jawab haula ila alladzina la yaquduna sadaqatan kan wong kang digelem memberikan sedekah lingupai zakat harta la yauduna kam orang nekani sapa saladina sedekah di amwalihim biro sedekah harta saladina wa ma zalamahumullahu syai'an wa ma zalamahum orang aniaya ing alladzina sapa gusra syai'an ing siwiji-wiji Gusti Allah bakal nganiaya ing makhluk sababe tapi makhluknya dhewe kang nganiaya hari busur bibakan anak itu mana kafe lah kasih liwat amal bagus anak catatan amal bagus amal desa anak amal catatan amal desa lah kasih liwat wa ma zalamahumullahu syai'an wa ma zalamahum lan orang aniaya ing alladzina sapa busur syai'an ing sujud ketemu karo kaum kang diamon ning pelataran mangane bibitan kang anak atau mangane panas sambal goreng saya enak mana mangane panas batu jahan nama itu diterangkan dulu berarti kamu bukan gonggong umat ini sulit umat kajian gonggong sih pada gelap sodako ini gelap pada zakat semua ada makhluk mangkat mani semua ada makhluk kasopo kajian semua ada makhluk kasopo kajian ala kaum sekaum baina aidihim ing dalam antara kaum lahmun utawi daging nabi jun kang matang kang enak amat Jumlah ada makhluk kasopo kajian nabi ala kaum atase kaum baina aidihim kami dalam arti kaum lahmun utai daging nabi jun kang matang fi kudur ing dalam wadah dalam pendil dalam wadah walahmun lan daging akhir kalian nipun kang bacin kopihun kang anak kaum ngadepi wadah siji wadah daging enak setik lah runduk setik
atau daging enak matang di tempat ning sijine ana maning daging kang wis busuk wis menteh ya wis uleran wis segala-gala apa aja wala akronipun hobitun kang jember kang faja'alu maka dadekakan sapa kaum yakuluna pada mangan sapa kaum faja'alu maka tumandangna faja'alu maka tumandang sapa si kaum yakuluna mangan sapa si kaum minan isaikan menteh al-hobithi kang jember wa iduna lan ninggal sapa kaum anadija kang mateng atau kang bagus ai je kau mau kusam ning arep daging ana wadah daging sing matang sing enak masakan hebat sekang hebat sebelah mah daging kang wis busuk kang menteh tapi je kau ku mangane pilih sing menteh pa jangan maka tumandang sapa si kaum pa jangan maka tumandang sapa kaum ya kuruna mangan sapa kaum fitne di dalam kang menteh al-khabiti kang desa kang jember wa ta'una lan ninggal sapa kaum annadi kang mati kang matang apa iba kang bagus akhirnya kan Nabi takon mai kudu priben-pribenan semono ana sing matang enak mangan aja sing jukute milih sing menteh akhirnya kan Nabi takon mengkola hada Pakola maka takon sapa kanjeng Nabi takon mani Pakola maka takon sapa kanjeng Nabi hada ya Jibril maha ing hada iku wong ya Jibril wong apa sih anggur-anggur semuanya ngarep anak wadana daging mateng sing enak dipangan justru sing mangane sing enak ditinggal dipak sing dipangan sing daging sing menteh takon maha ya Jibril maha ing hada tapi iki kok ya Jibril Jibril gambar apa qala jawab sapa Jibril hada rajul min ummatik qala jawab sapa Jibril qala jawab sapa hada tapi hada rajul iki wong lanang tidak hada rajul wong lanang iku min ummatika sang umat sampeyan Allahu akbar jadi kanjeng dari malaikat Jibril dijelaskan Muhammad kin ki wong lanang ki umat sampeyan umat samka kapriben takunu indahul mar'atul halu thayyibah fa ibratan khabisatan fa yabqa inda hadis biha wal mutaqin min inda zawjiha halal thayyibah iki gambaran wong lanang umat sampeyan dari malaikat kapriben takunu kang ana indahul lam sandinge wong lanang opo al mar'atu wadun al haruka halal atau ibatu kang bagus Fayati maka nekani sopo si ulana imro'atan iku wadon hobi tatan kang besaka jember Fayabi itu maka nginep sopo ulana indah dan sani wadon hatta isbiah sehingga esok sopo si ulana iki gambar ulana umat sampai Muhammad wong edwirabi tapi masih loyongan selingkuh karo wong iki gambaran umat kanjeng Nabi wong wis duwe keluarga tapi masih kelayaban dulu wong sejen balik suku maka gambaran pada waktu diibaratkan duwe daging kang bagus matang ditinggal justru malah mangane daging kang menteh kang busuk wali mar'at te wong adu ketakumu jumeneng sawa demi inti zawjiha saking sandinge lanang si wadon halal ka thayyiban kang bagus Fatati maka nekane sawa wadon rojul wong lanang hobisan kang jember Fatabi itu maka ngine sawa wadon mosok lanang hatta biasa enggak esuk sapa sing wadon sebaliknya pada wong wadon wis duwe laki halal masih dulu wong lanang baik wong lanang ketika wong lanang dirabi masuk dia keluarga dari masih dulu wong sejen wong wadon wis laki mas wong sejen digambarakane wong mau engkone nene kanane mangan daging sing daging matang ditinggal sing daging blenak busuk dipang naudzubillah umat siapa cukup umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti menceritakan kepada berita termasyaallah wis terjadi kamu selain mangkat manihun ma'ata mangkali mangkat seterka sopo kanjeng Nabi
liwati biaklan khasyaba apa thawbun pakaian wala syara suji-wiji illa kharaqathu kecuali bakar apa sih khasyaba ing sabada Kanjeng Nabi liwati lagi mangkat di Bakro lagi Isra Masjidil Haram Masjidil Aqsa ning dalan anak kayu kang bisa diliwati pasti bakal liwat kebakar pasti kebakar. Jadi bakola mangkata konsep Kanjeng Nabi mahadiyah Jibril siapa maning iki bakola mangkat jawab sapa bakola mangkata konsep Kanjeng Nabi ma iku apa hadu tawi gambarannya Jibril qala jawab Jibril hada mithlu aqwamin hal mithlu aqwamin padane kaum ummane qaumin ummatika umat sampeyan yaquduna kang pada lelungguan kang pada dolok sapa si kaum iku mithlu aqwamin padane qaumin ummatika sang umat sampeyan dengan Jibril yaquduna kang pada dolok sapa si kaum ala tori ngatas dalan fayaqta'una maka pada begal maka pada motong sapa si aqwam ing tori iki gambaran kaum sing pada begal ing dalan gambar anak para begal tak begal anak mau baca begal anak pembegal kaya orang kau tarik bahasa Arabnya kau tarik tukang begal dalan tegese itu dalan dibegal wong liwat diandam ana jero wajine bidikril maka wa indatin kau nyebut tempat tapi kalau dikatakan kali kodake isi begal dalan itu begal dalan begal sing ananing sing liwat ning dalan majaz mursal bidzikril makan berdan kau ayo wong kali di banjir sing banjir kali ta banjir banjir tapi ngomong aja kali banjir hari kali sama itu kali sing anak banjir asal punya isinya kali karena tidak mengajar majazun mursalun majaz mursal nyebut tempat kang disebut kang dikehendaki isi tempatnya watar watal maksa sopa Jibril wala taqudu bi kulli suratin tu'adun wa tasudduna sabilillah watal maksa Jibril macam apa Jibril ayat wala taqudu bi kulli suratin tu'adun wa tasudduna sabilillah wala taqudu lan ajaban lungguan sira kabeh bi kulli suratin lawan saban-saban dalan tu'aduna kang dijanjani sira kabeh wa tasudduna dan orang-orang Israel yang angsa bila saking dalane Allah. Temu mana Kanjeng Nabi mangkat mani summa warapa. Kali warapa ningali sapa Kanjeng Nabi rajulan ing lanang. Rajulan Kanjeng Nabi warapa ningali mani sapa Kanjeng Nabi rajulan ing lanang. Ulang kapripun? Sabahaya sepupu kang renang. Kang renang sapa lanang. Renangnya bening kali bening kolam renang di pindah dengan dalam kali minta min saking genti anak wong lanang lagi ngeloyor lagi renang lagi ngelangi tapi pindah rin ngeloyor karena pindah di dalam kali ini tentu banyu bening tapi minta min saking genti anak wong lanang ampun jeng ngeloyor renang ning yulqamu kang dibageli kang dibagelakan opol atau yang yulqamu kang dibagel opol hijau itu waktu dibarang waktu bisa wong lanang lagi ngeloyor ning kali gede malah bariti pandemi kalau faqala maka takon sapa Kanjeng Nabi mahada ya Jibril sapa maning Jibril kang model mongkon ngeri temen anggur-anggur jeung loyor ning
ningketi faqala maka takon sapa Kanjeng Nabi ma iku apa hadu ta iku ya Jibril qala jawab sapa Jibril hada mislu akil riba hadu ta iku mislu akil riba gambar tukang mangan riba ketika wong tukang mangan riba koring ana jengelangi ningket karena makan darah wong utangnya 1.000 bayar kon 1.500 utangnya 2.000 bayar kon 2.500 tanpa ya wis anak kerjanya dalam utang kita ibaratnya nganakaken duit arane termasuk riba ketika riba makan darah wong sejen ketika yang mangan wong sejen digambarkan pada orang lagi kelangi nih kali nih bau dari semua ata makul takamaning sopo Kanjeng Nabi ala jadi ngatas wong lanang semua ata makul takas sopo Kanjeng Nabi ala jadi wong lanang kojaba kang temen ngumpulakan wong lanang ismata hakko binting sebengket kayu semua ata makul takas wong lanang ala jadi ngatas wong lanang kojaba kang temen ngumpulakan wong lanang ismata hakko binting sebengket kayu la yastatiu kang ora kuat sapa lana hamna hingga wa kayu wa wahdu yaziduna baisu alaiha wa wahdu yaziduna baisu alaiha atas perkataan kami apa Nabi deleng wani anak wong lanang lagi rencak nanti rencak itu rencak ya masa ngerti udah balik rencak kami langkah rencak habis awas kami rencak kayu garing kayu garing ini bitiwitan kamu lama jaman kamu di pawon ada rencak apa jadi rak ya rak tahun dulu paling dulu kayu tuh paling dulu kayu bakar ya paling udah zaman ini memang kurang pembedahan bahasa masih hebat di Bandungnya mungkin sih masalah bahasa Indonesia sih lang bahasa jimu panas baik tapi tidak jawab anak lekep anak kokok anak gerak Indonesia paling apa panas mesin Jawa sih aku ya kasih aduh lekep temen ya apa bahasa Indonesia cocok kalau tebak bahasa Indonesia ya apa ya nanti haradang pak Kanjeng Nabi dalam wong lanang lagi ngumpulakan kayu bakar digotong ora kuat la yastatu kang ora kuat sapa wong lanang hamla ing gawa kayu mesti secara akal bakal wong bengkat kayu kalau digotong lebih kuat disudah dikurangi kayu bakal bengkatnya dikurangi karena juga apa berapa ariku pun wong lanang di Kanjeng Nabi wis nunggu digotong orang bener dikurangi malah ditambah wa tirajul iku yaziduna bi sabra ing atas bengkatan kayu ai biber punya Kanjeng Nabi buku bengkatan kayu ditimbang oleh orang kuat bener dikurangi malah ditambah dari takon pakona mahada ya Jibril Kanjeng Nabi takon maring ma iku apa hadu teh gambarnya wong lanang ya Jibril ari wong lanang pribadi ya ubu diangkatnya orang kuat tapi malah dibopong orang dijukut malah tambahin bengketannya malah gede malah dibopongnya malah tidak lebih kuat bisa gotong-gotong Pakola maka takon semoga Kanjeng ma iku apa hadu tapi kia Jibril kisi wong apa di model kon Qala jawab sapa Jibril hadza utaiki wa qarajul hadza rajul iku min ummati kesing umat sampean Muhammad takunu kang ana indaul sing umat apa amanatun nasi amanate manusia takunu kang ana indaul sing rajul apa amanatun nasi amanate manusia layak diru kang ora kuat ora bisa ora mampu sapa lanang layak diru kang ora kuat sapa lanang ala
sapa wong ayat hamal lan nanggung sapa alai atas amanat wa yudhil karepaken sapa wong ayat hamal ayata ing yen gawa soal amanat. Jadi amanat Jibril Muhammad kini wong lanang umat sampeyan umat tamliben umat tahu disai amanat wis kuat jaga amanat diamanati malah pengen diamanati mana diamanat kami bisa mampu menjalankan amanat dibayar amanat di masyarakat tapi dikirim dijalankan. Bahkan min ayatul munafik salah satu dari tanda-tanda orang munafik adalah idza tumina khana, ketika dikasih amanah, ketika dipercaya malah dia berkhianat. Nah, ini gambaran wong lanang kang ketika gawa kayu dikuat mani ditambah mani dikuat tambah mani, iki gambarane wong sing wis dikuat nampani amanah, gawa amanah masih pengen di amanah. Pengen itu walaupun amanah kamu dilaksanakan dilaksanakan. Ini gambar-gambar ini, gambar-gambar tanda-tanda Allah, ayat Allah kali gambaran di umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gimana? Wa atana takamani sapa Kanjeng Nabi ala qaum atas kaum tukang den gunting. Wa atana taka sapa Kanjeng Nabi ala qaum atas kaum tukang den gunting apa alsinatuhum piro-piro lisan sikau ilat sikau wasyafahuhum lan lambene sikau. Kanjeng Nabi mangkat maning ketemu Kanjeng Nabi delang anak kaum mau lagi barang lisan diguntingi balik maning lambe digunting tugel balik maning kayak limbat sakti ya kok merasa keras gitu rasa lara keras diguntingi bima qaridu kelawan bergunting min hadidin saking besi digunting lambe ilate mele digunting man lambe digunting balik maning kullama kuridot kapan-kapan den gunting opo silisan lambe adat maka kembali opo lisan lambe kamakat kang kaya oleh tindamu opo silisan lambe digunting maning ketika digunting balik maning butuh maning digunting maning butuh maning digunting maning butuh maning terus dimari-mari layak tar orang mari-mari layak tar orang mari-mari opo sing lakon bi antum saikau. Kanjeng Nabi bingung maning delang wong kaya orang kaum kang gunting ini sana digunting lama digunting ketika digunting orang gunting kang landep saya besi tali faqala man haula ya Jibril takon Kanjeng Nabi faqala maka takon sapa Kanjeng Nabi man iku sabaha ulte kaum man iku sabaha ulte kaum ya Jibril sapa kan kang kaum kang lagi kang lagi dapat ya akhirat dapat ya gunting ada bisa gunting gunting ada beli buat pikir gunting pikir sampakan ke Jibril kaum anggur-anggur ilate diguntingi lambe diguntingi ketika digunting balik maning butuh maning kaya maning lambe digunting kaya maning sapa man iku sabaha ula iku taib berkaum ya Jibril qala jawab sapa Jibril ha ula taib kaum iku khutbah fitnati tukang pidato fitnah iku khutbah fitnati tukang pidato fitnah khutbah umatika piro-piro tukang pidato umat sampeyan ya kuruna kang para ngucap sapa si khutbah umatika kang tukang pidato umat sampeyan ya kuruna kang para ngucap sapa khutbah ma ing barang laya paluna kang orang lakoni kabeh iku Muhammad wong sing ilate digunting ora mari-mari wong sing lamar digunting ora mari-mari iku wong penyebar fitnah penyebar hoax
berita bohong. Mulanya ada bahasa lisanmu adalah harimau. Barakin beli jempolmu adalah harimau karena gawe hoax ning medsos, gawe berita-berita bohong atau para pidato-pidato tukang pidato, tapi pidato yaquluna ma la yaf'alun. Mereka bisa berbicara tapi tidak mau melaksanakan. Wong imlagoi bid'ah dheweke bid'ah dhewe. Wong menyebar fitnah supaya mengadu domba, penyebar fitnah supaya pribadi mengadu domba sesama Islam, diadu kiai karo kiai, habib karo habib pribadi terkira diadu. Kita ni wong Islam ni wong sadar, kadang orang sadar jika ada perlakuan wong Yahudi kompon pecah belah menjelah umat. Kita orang sadar bahwa kita lagi diusahakan oleh mereka. Wong kang muslim kang tidak mengaku atau kang Islam lagi usaha sekeras tenaga pribadi kerana Islam mengajar bersatu, pribadi wong Islam kerana pecah belah sehingga timbul daerah beberapa fitnah anak macam-macam. Oh gambarannya wong kang bermengenal billah, wong penyebar fitnah, wong para pidato kang yakul maka wong mau digambarkan wong kang bakal nyilat dari diguntingi, lambe diguntingi, orang terus-terusan gunting kok atas mengenai naudzubillah. Mulane menjaga barang-barang kejauhan Gusti Allah, moga kita belajar apakah kita ngerti, belajar di amalan. Mulane pernah dari Gustur, maka dari Gustur sih mubalik kalau supir angkot ke majlis warga ada tuh supir angkot. Harus berangkat sini pirit karena nyupir di karparol ngobrol dadakmu tadi penumpang Allah subhanallah tadi ngejak pirit ngejak penumpang kok ngegas banget tadi pribadi subhanallah tadi ngejak penumpang pirit tapi bakal balik pidato yang macam marah kira-kira gebuyu manik tadi si ngajak pirit bingung pidato tapi langsung berangkat harus berangkat si mirip gua yang asal nyupir galu-galan langsung kemarin kalau mirip balap kepir sablo oh ya mirip beda aja masih menang ya subhanallah supir kita selamat karena supir bukan tadi ngajak jamaah pokok mirip sementara kang pidato zaman ini pidato kang di karwan jundrungannya kadang-kadang ngajak ke pribin jamaah pokok apa pokok gemuyu pokok keprok mana gemuyu mana wah jadi ngaji apa ngaji ngajak sama gemuy naudzubillah. Nah itu mulane barang-barang tentu kalau Gusti Allah muga diparingi kekuatan Gusti Allah bisa amal ilmu. Jadi kanjeng Nabi ne sapa sing ngerti toli amal apakah yang ngerti maka Gusti Allah bakal ngupai apakah mau dimengerti. Man amina bima alima wa rasulullah ma lam ya'lam. Siapa sing amal kenapa kamu ngerti maka Allah bakal ngupai apakah dulu ngerti. Kamu udah ngerti jadi ngerti karena kita dua titik belajar di amalkan, dua titik ya di amalkan. Iku ambil apa? Menjaga kita sampai tadi wong kang yang kuruna malah yang baru ngomongnya bisa amalnya orang bisa alhamdulillah. Sehingga kira-kira dari bisa ngomong, bisa jelasakan, bisa amal. Kutubul fitnati, kutubul umatika, firobu khutbah masampian, yang menggunakan para ucapkan, pada ngomong sobat sekamar ucap sobat si umat, sobat kutubul umatik, maing barang layak, kenapa barang lakoni, semoga wallahu a'lam. Terima kasih.
wong sugih medhit. Nomor loro wong fakir wong larat sombong. Nomor telu ulama tomak. Nomor papat wong wadon ordesin. Nomor 5 wong tua masih demedun. Nomor 6 wal kasalu dan sifat sungkan aras-arasan males. Wal kasal dan sungkan males minasyukani saking wong wong masih tenaga rusak tapi males dibendu nih Gusti Allah. Wong masih rusak tapi males. Wal juru dan racun. Wal juru racun minas sultani saking raja tegese orang adil. Ruya dan menyatakan sapa anu satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti kasih kanjeng man sapane wong ardo sultanan bima fitrobahu kharaja min dinillahi ta'ala. Kanjeng Nabi dawuh man sapane wong ardo kang gawe ridho sapa sing sultanan ing raja ing pemerintah bima kan barang itu kang bendu akan ing masa roh bahu ing pengenalan kharaja maka metu sapa wong min dinillahi ta'ala sing agama Gusti Allah. Sapa sing rela ridho pemerintah melakukan sesuatu yang dapat dibenci oleh Allah, maka mau berarti seakan-akan kharaja min keluar dari agama Gusti Allah. Alhamdulillah. Mulane dulu pemimpin ya dulu pemimpin kang bisa berlaku adil, pemimpin kang bisa membawa agama lebih baik, pemimpin kang bisa mampu mengayomi masyarakat, pemimpin kang ayasa pemimpin zalim. So ketika pemimpin zalim, ketika dia pemimpin zalim, pemimpinnya lacu, pemimpinnya berbuat kasar orang-orang, kalau kita ridho, maka kita berarti kita bisa setuju apa yang dilakukan oleh pemerintah. Rawi riwayat hadis Abul Hakim. Nomor berapa? 6 itu wal ya. Wal jubnu min al-ghazal. Wal jubnu lan kecing. Jadi kecing. Min al-ghazal sing orang perang. Wong perangan zaman perang, toli kecing. Apa sih jubnu? Bahwa tidak jubnu itu dhaqul qalbi, apes hati. Ya jumu kang mundur bihikan menali koil adui saking ketemu musuh. Mau perang ya tapi mau ketemu musuh. Benar wong Islam itu adalah kita aja melatih musuh, bahkan musuh aja melatih. Kita jangan cari musuh, bahkan musuh aja jangan pernah kita mencari musuh, tahu bahkan musuh aja melatih dihadapi karena itu musuh, tapi kalau musuh ya aja. Wal jumlah kecil belum bisa disampaikan perang. Tali wal ujub lan ujub itu kadre sombong, mengaku diri kang palingna. Minaz zuhad sekang zuhud. Ruya dan diwatakan opo anu sedri kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala disebut Nabi. Man sapane wong. Nah, misalnya hamidah. Man sapane hamidah kamu ji sapa man. Nafsu ing awak dhewe eman. Ala amri atas amal saleh kang bagus. Man sapane wong hamidah kamu ji sapa wong nafsu ing awak dhewe wong ala amri atas amal saleh kang bagus
Fakot dola maka temen kesasar. Fakot dola maka kesasar. Apa syukruhu syukuriman. Wahabito dan lebu opo amaluhu amaleman. Sapa sing wong muji-muji awak gede amal bagus deh kita deh kita dilawan. Kita sing ngokol jamaah, kita sing ngaji bae. Berarti ngomong waqadallah syukur kesasar, maka ilang atau kesasar ilang syukure, bahkan di sekedar ilang syukure wahabito amaluhu lan lebur amale ilang orang-orang diganjar apa? Karena muji-muji awake. Jadi seakan-akan dia sing paling kokol, dia sing paling pinter, dia sing paling nak. Itu dibenci nih Gusti Allah. Ujub bagi semua. Amal soleh harus akan belajar amal soleh, karena amal soleh bakal dibantu kita oke supaya orang ini ngalah kubur. Tapi amal soleh kan kita lakukan aja dibangga-bangga akan. Amal soleh kan kita lakukan tidak usah dibangga-banggakan aja untuk apa segala-gala pun guru, makan posting pun guru, makan bakso pun guru, ngaji pribadi pun guru, fokus dan lama di zaman masa Allah. Segala-gala kira kau pengen, kau baru padahal masya Allah bisa mengurangi apa dalam niat pengen salah lamun niatnya hanya sekedar memuji awak deh apalagi sembahyang posting deh kita sembahyang kita sujud lupa ikut lagi dindok dia ikut lagi dindok orang usah membangga-banggakan. Nah, ada tentang panggung tentang di zaman kita segala masyarakat aja sampai membangga-banggakan diri, tapi dasarnya mengajak wong sejen. Berapa niatnya ngajak wong sejen kongkon melu amal bagus. Umpama sodako syarat Hamzah terima sodako dari saudara Hamzah 5 juta rupiah. Iki ora apa-apa, lamunan tujuannya kamu ngajak wong sejen ambil melu sodako. Tapi kalau tujuan sebagai kita dilawan 5 juta sodako itu, ya udahlah hilang amalnya malah amal hilang. Tapi amal hanya supaya ngajak wong sejen malah jadi bagus ya. Akhirnya jare pikir lah Hamzah 5 juta kita mau sih bos sayur 10 juta. Berarti kamu lari orang apa? Ruya rawahu hadis sahabat Mu'aib wa ruya an sallallahu alaihi ma min ahad yang sabar yubahi bihi wa ilahi illa min waru lan diriwayatkan sapa kami sedekah Muhammad sallallahu alaihi wasallam awas ma min ahadin ora ana uti wong sabiji awas perhatikan lihat pada usul kelambiannya ma min ahadin ora ana uti wong sabiji yang basukan nganggo sapa sauban ing pakaian liyubahi tujuannya pakaian diganggu apa-apa liyubahi supaya unggul-unggulan supaya edek-edekan sopahat dengan saw payah bermakani ngali sopana sebelum ilahi maring saw payah bermakani na sopana sebelum ilahi maring saw illa lam yadu illa kecuali orang ningali sopal Gusti Allah ilahi maring man yaumul kiamat hatta yanzaw sehingga nyopot sopman insal mata kapan nyopot mata ya mata mana zahu hatta yanzaw sehingga nyopot sop hatta yanzaw sehingga nyopot sop insal mata kapan mana zahu kang nyopot sopman insal tegasnya makanya wong sing nganggo pakaian tujuannya kanggo ngedek-gedekan, kanggo gagah-gagahan supaya wong sing ndeleng ning pakaian kita bagus, maka
tinang ya tahu. Jadi kelamin sing bagus-bagusan tapi tujuannya aja sampai kanggo edek nanti edek kanggo bagusan kanggo supaya dianggap di hamzah sama ridha beli tabaroni rawat sebagai hadis yang hadis seperti tabaroni baru ya lanjut sama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau tiga sahabat Nabi sinokon kalau al-Fatihah.